Sinuwun mila kula ngantos dinten menika tasih sesarangan paduka sinuwun jalaran pinter anggen kula umpetan utawi dedelikan. Lah ora apik to kuwi. Ing atase sedulure padha taker marus, lah kok malah ndelik. Ora jumbuh karo kewanenmu. Nyun pangapunten. Mila kula ngantos dedelikan boten wonten sanes namung kejawi kula menika ngreksa dhateng kawibawan paduka. Apa yen ora tok reksa kawibawane Duryudana bakal tetel kawibawanku. Ora sah kok rembug. Dasarmu apa kowe ngreksa marang aku? Dasaripun kula menika tresna kaliyan paduka Sinuwun Duryudana. Kowe tresna? Inggih, kowe tresna ning kowe ora setya karo aku. Kowe tresna ning kowe ora setya karo Duryudana. Buktine yen kowe pancen tresna lan setya bekti karo Duryudana, kudune kowe magut ana Rananggana ngetokke kewanenmu mateni senopatine para Pandhawa. Ayo ketokno kewanenmu, ketokno kekendelanmu, ketokno jiwa kasatriyanmu. Yen nganti dina sesuk-esuk kowe isih kumliwer ana ngarepe Duryudana, kelak patak cenela ndasmu minggat to. Saya entek, saya tipis. Alah. Kurawa kari telu ya minggat siji. Paduka menika kesangeten anggenipun duka kaliyan Kartomarma. Kowe arep mbelani Kartomarma? Iya. Kowe arep mbelani Kartomarma? Lho, mboten kok mbelani. Namung kedahipun paduka menika mboten kewiyos dawuh ingkang kados mekaten. Kartomarma ngantos dumugi hingga semriki tasih sesarengan paduka sinuwun menika betekipun arep ngetokke katresnane karo Ratu Gustine. Nanging Kartomarma ki tresna ning ora setya karo aku. Yen dheweke setya karo Duryudana, kudune natohke nyawane. Tresna mboten setya menika mboten ngemungaken kengrayi Kartomarma kemawon. Tasih wonten ketoke laire tresna ning ora setya batine. Karmu piye? Mila Kurawa menika senopati pinten-pinten ingkang magut ing Rananggana mesti kemawon kasoran kaliyan Wadyabala Ngamarta. Awit menapa negari Ngastina utawi paduka sinuwun menika jati ketulusuban ruyung, tegese ana mungsuh ana jerone kemule dhewe. Kowe yen ngomong aja blawanan. Kowe kok iso kandha ana mungsuh jroning kemule Duryudana karepmu piye? Tresna mboten setya menika ora teges Kartomarma dhewe. Ngaten tasih wonten tunggilipun malah menika gawat keliwat wingit kepati. Sapa kuwi? Mengki yen kula matur paduka nesu. Ora, kowe kandha sing malaka. Nadyanto tanganku kiwa sing kleru arep tak kethok dhewe. Saestu lho. Iya, paduka ora kena nesu. Ora. Tresna mboten setya menika ingkang garwa Sang Banowati. Sik. Kowe kok iso ndakwa garwaku Banowati tresna ning ora setya. Jagat menika sampun nekseni. Ingkang garwa Dewi Banowati sasat saben wong wis ngerti Banowati kaliyan Janaka oleh gendaan niku wis suwe. Ketoke niku tresna kalih paduka ning batine setyane karo Janaka. Mula ora aneh Senopati Ngastina saben metu kok mesti mati merga ana sing bocorke kunci kekuatane kengrayi Banowati menika. Lho ngaten. Dados paduka menika muspra puluh dawuh kaliyan Kartomarma yen Banowati isih urip ora wurung bakal dibocorke karo Pandhawa. Hayo mesti mati bangsat Banowati, kowe dadi musuhe Duryudana jebule. Wis men ngrasake wedhus wedok kae. Ayo nek arep ngejak rusak-rusakan tak ora arek nalari Ratu Ngastina.
Apa anggepe ngatasé kabeh sedulur-sedulure padha takrem marus direwangi pecahing dada utaing getih bana mati kok mung arep gemblakan karo Janaka. Tujune kok aku isih urip, tujune aku iki dadi seksi. Ayo, ing kene marganing patimu wedhus wedok Banawati, lambene ngungkuli wisa kae. Gendari kula wonten dawuh Kakang Narpati mandeng dhisik sikilku kok larane kaya ngene nggo mlaku jalaran rasaku kok ngidak watu iki ana ngendi lho iki nyuwun mangapunten menika mboten wonten pesanggrahan lho Kakang Narpati lho wis ora ning pesanggrahan inggih mboten wonten lagi ana jaban pesanggrahan apa piye inggih. Ya, sakjroning leren sapa sing eneng kene? Kurupati ana apa ora? Mboten wonten ingkang putra Kurupati. Duryudana ora eneng. Mboten wonten. Ingkang wonten ingkang Rayi Harya Sengkuni. Lho. Sengkuni? Inggih. Sengkuni nang kene? Inggih Kakang Narpati. Ngaliyo. Ngaliyo. Migunjang ganding langit kalap-kalap katon lir gincanging sang mawet tandrum sabarang kadul wukir moyak mayik tewas kebeneran yen aku ketemu Sengkuni ana kene. Suman kula wonten jawuh kowe ora budhek to? Mboten. Mripatmu ora picek to? Mboten. Ya. Yen kowe ora budhek, mripatmu ora wuta kaya mripatku, aku tak kandha rungokno grobokmu ya, rungokno gobokmu. Iya. Aku kuwi kurang piye ngomong karo raimu kuwi Suman? Aku kurang piye ngomong karo kowe. Aku ngurmangsani mripatku ki wuta. Aku ora iso nyawang kahanan gelaring lair. Mula kowe tak pasrahi anak-anakku Kurawa gula wentahan sing apik. Lah kok malah gledhek petele do salah kedaden kabeh. Kepareng ora samang suli, ora samang suli. Ora sawang sulan. Yen kowe pancen menungso sing dingengehi rasa isin, kudune kowe ora enak kepenak mapan ana kene. Sengkuni anak-anakku akeh sing wis padha mati. Anakku akeh sing padha mati, tekane putuku ya mati. Kuwi sebab apa? Sebab saka cangkemmu kuwi, ngerti? Kowe sing dadi winiing perkara, kowe sing dadi dak-dakaning perkara iki. Hei, Babri. Kowe menungso apa kewan? Kowe menungso apa kewan sing jeneng asu kae wae dipakani gelem tunggu omah. Lah kok kowe ngatasi menungso budimu kuwi komplit. Lah kok malah watakmu ngukuli kirik iki piye? Terus tarata sing mripatku wuta wae mapan ana wuta mripat ning batinku ora wuta ya raimu kuwi. Kowe mentala nabrake Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa Kurawa kuwi ora bakal akur yen kowe isih urip ana ngalam padang kene. Aku ya matur nuwun, anak-anakku tok goleke kamukten ya matur nuwun ning caramu kuwi sing aku ora cocok, caramu sing aku ora matuk.
bondo donya ora digawa mati olehmu golek nganti tok rewangi nampel-nampel pangane kancamu nganti nampel-nampel rejekine kancamu apa kaya ngono kuwi sing ngene yen kowe isih meger-meger ana kene titenono kowe ora usah mungsuh Pandhawa kowe mungsuh karo Drestarata wae yen nganti kowe ora magut mbelani anak-anakku Kurawa kelak tak sosok ndasmu kowe Gendari kula wonten dawuh ayo kondur ana pesantren Gendari monggo kula dherekaken pancen nasib kuwi elek tenan. Pancen kahanan kuwi pancen kudu dikuyo-kuyo ngalor ngidul tenan. Aku iki kurang apa, jane tak rewangi aku tumindak kaya ngene iki. Hei. Wah, biar. Oh. As. Hot. Wait. Hati. Wah, jebol dadamu. Hei. Hai. Wah. Waidian tuh wah hai oh hai pasti wah yo hai wah wah weh hai on wah hai ah weh weh ah weh weh hai weh hai wah hai hai ah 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 hai hey out ayo sikilmu
Werkudara, salah ngono kuwi. Gawa gada kaya ngene entek-entek tenaga. Ah iya. Sing bener murid Baladewa kok. Olah-olah kaya goblok. Iya. Gawa gada sing tenanan. Iki perang ora dolanan. Iya. Ayo sing tenanan nyekel gada iki sing tuwajuh ora kaya ngono kuwi. Ingkras ingkris ingahingi. Monggo Yai Kurmati. Lah, Werkudara, ana apa? Nyekel kaya Yai Kurmati. Delon, mripatmu ki lho lekno. Iya. Nyekel gada kok kaya ngono. Iya. Iki aku wis nyoba, ora usah nyoba, iki perang kok. Ah, ngono kuwi lho. Nek nyekele pas nyampluk rai kok kena. Ayo, monggo Yai Kurmati. Wah. Iya. Ayo, hei, hei, ya, ya, hei, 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 ya, ya, hei, ya, ya, hei, wah, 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 ayo, lah, ngono kuwi. Nyekel gada kaya Yai Kurmati ngono kuwi. Bola bali Werkudara wong mendho. Wong koplo ora mudeng apa-apa. Eling, eling Yai Kurmati eling, Yai Kurmati eling. Nyekel gada ngono kuwi wis bener. Eling Yai, eling, eling Yai Kurmati. Hai. Oh, siar kowe. Eling Yai. Yai Kurmati eling. Yai eling sakno kuwi wis wancine rabi. Apa ana sing gelem karo masmu kuwi? Ngono ha. Terus Raden Pandu rumangsa bekti karo mase putri telu iki mau kon milih. Wah, kon milih wis. Prabu Drestarata maju, Raden Drestarata maju milih sing dicekel epek-epeke Dewi Kunthi, dipidih epek-epeke. Raden Drestarata ora gelem. Emoh iki sok anake sithik ngono. Ngono Terus Dewi Madrim tangane dicekel meneh. Dipidih ngene epek-epek. Raden Drestarata ya emoh. Alah, iki anak esuk loro mungan ngono kuwi. Nggih. Lah, bareng Dewi Gendari dicekel karo Raden Drestarata epek-epeke dipidih. Lah iki sok bakale anake akeh. Aku pilih iki. Wah, Gendari mlayu gendring. Rumangsa kuwirangan dheweke sing ditresnani Pandu kok sing milih malah Drestarata. Wis Gendari kipo-kipo aku mah aku itu wong wuta. Aku ra sudi entuk wong cacat. Ngono Wis terus direh-reh. Nyatane ya gelem. Wis bareng gelem Dewi Gendari sumpah. Ya, sumpahku muga-muga mandi. Sok turunku aja nganti akur karo anake Pandu nganti sak yahene kuwi. Werkudara, ana apa? Sembrono pari kena. Kandhane Bagong ki mung sepele, mung nyeritake perkara sejarah. Ning tinemune bener kahanan wektu dina iki. Ngadiku Bagong nek kowe iso njunjung jenenge emasmu. Kowe iso nyejarahke perkara iki. Arep rupamu kaya kepik. Ning kowe iki jebul utekmu ya mili. Wah, kowe iki mula kulino maca sejarah. Gajeke kowe biyen ya mangkat to? Heeh, aku mangkat. Ning aku lali wong aku pas lakon kuwi aku keturun kok. Mula betah melek kowe iki.
jane wis tak lek-lekke mripatku. Marai senden bunang iki lho aku. Rumangsa nek sendenan terus mak lep ngono iki terus kaya ora eling apa-apa. Roh-roh wis sane wis dikukut iki. Lah iya mulane sok nek melek iya. Nadyanto kandhane Bagong mung sepele ning tinemune iku ya dadi dak-dakan dumadi ning Bratayuda. Durung kawimbuh lelakon main dadu nalika semana. Iya. Nanging nadyan mung kari loro tak jaluk Kurupati karo Sengkuni aja pasrah. Merga aku isih duwe rasa karo Sengkuni lan Duryudana, pangigit-igitku kudu rampung perkara iki. Nadyanto aku wis kelakon mateni Dursasana sing dadi wirangi Mbak Yu Pancali. Nanging Duryudana Sengkuni aku ya kudu adu arep kepengin ngetokke sepira kadigdayane Duryudana Sengkuni. Aja nganti pasrah. Nggih, aja nganti pasrah. Pun. Goleki nganti sak ketemune. Iya. Iya. Siji sing tak rembug perkara apa? Bocah loro mburimu kuwi bareng aku nyawang kok kaya etuk tombo. Tombo kepiye? Putumu loro kuwi lho, Sasi Kirana karo Danurwenda. Sasi Kirana ki kok ya padha karo Gatutkaca wandane. Danurwenda karo Antarja ya ora adoh. Iya. Andene Bagong ki anake bapake kaya ngono kok anake bagus-bagusi ora jamak. Anu kok tangga kula bagus-bagus kok. Oh ya wis nek pancen ngono. Bojo kok diserekiler iki. Ora nek meteng batin ora itu to, gitu. Mula ngene Werkudara, muga-muga Yai Kurupati ndang ngetok ngono wae. Iya, iki sing tak arep-arep. Aku kudu ketemu karo Sengkuni karo Kurupati. Arep ben bisa ngesokke rasaku karo wong loro. Satyaki, kula wonten dawuh. Kowe mlayu-mlayu ning apa? Kok pareng matur kok Prabu. Menika Kurawa sampun ngedali Senopati. Senopatine boten wonten sanes, namung kejawi Patih Harya Sengkuni iki sing tak arep-arep. Gonjang kancing langit kalap-kalap kap lirikin sanging sang mawet gandrung Petro ye Werkudara iki karepe piye to? Lah enten apa ta? Werkudara kuwi rak dudu Senopati to? Inggih sanes. Senopatine sapa? Raden Trusna Jumena. Lah kudune Werkudara kuwi rak ya nyuwuni dipalilah karo sang Senopati dhisik, dadi ora dilancangi ngono kuwi. Ning nggih kula mboten maido kawon. Kula mboten maido. Sepinten pangigit-igite Ndara Werkudara kalih sing namine Sengkuni niku wau. Kula niku sing momong melu sayana saya itu nek gagas tekane Sengkuni niku ati kula ya melu lara. Perkara apa? Hah, napa paduka niku supe? Wiwit nalika lakon pendadaran siswa Sukalima. Nggih to? Raden Bratasena kalih Sengkuni niku sak kurawane pisan. Raden Kurupati didu kalih Raden Bratasena, Raden Kurupati kalah. Raden Bratasena terus diombeni kalih Kurawa nganti mendem. Nganti mendem dhuwur nika. Ngono nggih. Heeh digoncengke ya isih mendem kadhe Mas. Ayo. Kok digoncengke. Lah ya Raden Bratasena, heeh. Dadi gotongan, nggih niku dados gotongan. Kalih Kurawa diarah patine Raden Bratasena. Raden Bratasena mendem ora eling apa-apa, awake ditaleni dikeki watu cemplunge Bengawan. Lho niku kejeme Kurawa ten mriku niku. Pamrih gen mati, ning dilalah kersane Allah ora mati ana sing nulungi. Nganti rabi entuk Batari Urangayu anak-anak Antasena. Lho niku sing jeneng siji pesti loro jodoh nggih mriki gone. Ning rak ya ora ngono carane. Perkawis ngreh-reh Raden Trusna Jumena nggih paduka sinuwun piye isane ngreh-reh ngaten. Pun kersane. Oh ngono nggih ngaten. Pun niki nek ora ndang ketemu Raden Bratasena atine iso serik. Oh iya, yen pancen mengkono aku tak sing kandha karo Sang Senopati.
awat-awat ono ndarang Werkudara. Nggih, nyuwun pamit. Yo Kang, yo. Hei, Kurawa, ngebyok Kurawa, hei. Hei, Wadya Bala ayo ngebyok. Wadya Bala, yuk. Yo. Hei, ayo, tibani wimis. Wadya Pandhawa Mandala Yuda ayo masuk. Hop. Yo. Ana dongeng enthek-enthek dipenunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kewalan lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan ana menungsa malang kadhak kowe iki sapa marang aku kowe sapa Wadya Plasa Senar kumandhang garbaranku Setyaki kang dadi aranku Ih Pandhawa maju rene ora sah nyombari sing ora ana Setyaki Hayanana sapa sing jengkelang depani Bantala aku apa kowe mara coban remet dadi klaring epek-epek mara maju letine sumangga hanggro suruh sumbar lindu bumi gonjing ya hop mati tenanan Indian waduh hei hati-hati ora sah ora rembug ya hop ya hei wah tian wah ya wah ya iki jaluk kamu yang dendelke wong iki pasti kowe hei As mati aku waduh ya dian hei dian hei hei dian hei hit lo hit hei Wait! Kuat aku!
Hei! Parang. Has! Ya, hai! Hai! Wah, yan wong-wong apa? Parang. Hit, hai! Yo, hai! Mundur. Sapa iki? Danur Wendo. Balik Prawira Sandi. Di Pendhawa rasah lek sing ora ono. Putune ae wah edian putune yo. As. Lo, hoi, mati, ambruk, jambak, pot, biar. Mati kowe, lek. Wah edian. Ambles bumi. Oh. Wedian. Wedian wong. Hit, weh. Wedian. Yo, hoi. Oh, hoi. Yo, wah. Mati aku. Yo, hoi. Mati aku. Sapa iki? Sasi Kirana. Balik. Prawira Sandi. Majane para cobanen. Ya, hop. Wah, wong-wong apa iki? Edian. Waduh, yo mati aku. Hop. Hei. Yo, yo. Wah. Edian. Wah, Edian. Wah, yo. Mundur. Pusakan jroning kewuh mandhika tangon celang pedhangipun kang ketaman brojo temah lekeng lalis Sengguni kowe ora pangling karo aku sing dipangling iki apane Paduka Sang Jaksawagung Raden Yama Widura adine kakangku. Ayo kowe arep ngopo Raden Widura? Wong edan. Kowe nang duwe isin menungso sing wis ilang rasamu. Aku sing ngerti tekluwering atimu mapan ana negara Ngastina. Ayo kowe aja kokean rembug. Sing mati aku apa kowe? Elah sepira banggane wong pincang kok kemakimu ora jamak. Ayo yen arep nyoba karo Sengkuni ora sandadak nyawang aku sapa kowe sapa. Neng kene anane mungsuh karo mungsuh. Mara maju ora tak untapke nyap. Wah, ketok ndasmu wis parek. Ayo. Mara maju aja iya kalah ya. Ayo ya aku rak mau ngemong kowe ih
lagi. Ayo. Hai. Ayo. Ngalah. Ayo. Ayo. Oh, iki cap. Hai. Iya. Wah. Ya. Wah. Ya, kae arep. Ayo. Nih, tamak. Hei. Nyoh keris kutat. Daono ipat. Artok kapake aku. Hut. Wah. Ayo. Ya. Gawa cutik injet. Artok nggo apa? Ngrambungke nyawamu nyoh kene. Tamakno ini. Iya. Nyoh geger. Wah. Iya. Terusna. Mati kowe. Biar. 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 Wis ora gondra sepira. Mung dapur mak mungsuh karo aku iki sepira kekuatanmu Widura. Oh. Ya. Biar. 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 Hei. Kakang, ana apa? Menika sinten? Iki jenenge Yama Widura. Iki adine Kakang Drestarata. Oh, ngaten ya. Iki ya ora patut diuripi. Bradal ususe. Ayo maju ngrampuke Pandhawa. Monggo kula dherekaken. Ana wong bagus kowe sapa? Arjuna kekasihku balik. Iki kadange Kakang Haryasuman. Hanggo jaksa aranku, hanggo jaksa yo. Mara kowe maju rene. Nyembau dlamaan sikilku tak tugele gulune. Aja kowe rembug. Mara ketokno kasudebianmu Janaka ora bakal mundur sejangkah. Remet hati klareng apa-apa ilang nyawamu. Oh. Hai. Wah, ya. Ya. As. Hei, hei, Dian, mati we. Nyoh, jalukmu iki.
Hei. Oh, hoi. Mati aku. Duh, yo. Hoi. Wes ya. Oh. Kerisku tak dalno mara cobane. Hei. Barat wetengmu. Ayo, landhep kerisku, mandi kerisku. Ngudang siunge Bathara Kala, mara cobane. Hai. Ah, hai. Hei, hei, hei. Iya, hei, hei, iya, hei. Ho, ho, hei. Ati, iya, hei, hei. Ho, ho. Oh, hei, hei. Iya, iya, hop. Iya, ho, hei, hei. Matian. Wah! Wah! Lur. Ora pangling wong gedhe dhuwur Werkudara kowe. Iya. Balik kowe sapa? Sara Basanta. Kadange taruna Kakang Harya Sengkuni. Ayo. Mara kowe maju aja ngebyuk. Aja majuin ngebyuk Pandhawa 5. Tak kokep ketiye. Wah. Wah. Weh. Oh. Hei. Ngandel-ndel ki wong iki. Ayo. Hei. Wah. Weh, dian wong-wong apa iki? Hei. Wah, dian. Parat. Mara. Weh, dian. Weh. Wah, aku. Wah. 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 Yo. Wah. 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 What? Wah. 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 Sentek kabeh. Siji arane sing urip. Mong kari ingsun dhewe. Kan ya ora masalah. Jenenge wis mantep dadi senopati iki ya jagung bakarane mesti menang. Wong iki Purwa dadi kuthane mesti ampuh aku. Ya kene maju sapa Pandhawa kon maju rene ngebyuk bareng Raden Mas Harya Sengkuni sing ngrampungi perkara iki. Iki rak nak Mas Harya Sencaki iki. Sengkuni kowe maju. Ah iya no. Aku iki wong embuk. Sengkuni iki wong elok. Kowe ora wedi nyawang kekuatan. Walah, yen biyen kowe ngajar aku isih eling. Kowe mala karo aku sak senengmu, aku isih trimane nek saiki. Ayo.
Mara ketoken kadigdayanmu, Sengguni tak sepelekke. Kowe iso menang karo Sengguni, aku arep guru karo dapurmu. Cangkem iki nek omong ditok. Manungsa murento to dapure kaya ngene kemakine ora jamak iki. Ayo. Oh, tak. Hai, iya. Keprok ndasmu ora mati arep ngerti wonge. Gada wesi kuning sing nguntapke nyawamu. Ayo. Yen nyata wong ampuh kowe tangi yo. Ngene aku tak omong karo kowe ya. Aku iki mau nglegani sing jenenge wong perang ki ya nganggo leren. Apa nek wis gletak terus kalah, terus mati, ora iso wis ta. Kowe iki trima kisinan karo aku. Aku ki mung meneng ini aja dikira aku ki ora duwe kekuatan apa-apa. Aja ta gada siji, kebrukan gada 10 ora bakal mati. Cangkem iki nek omong ditata iki. Wes, ayo. Cangkem bintang muni meneh. Kelakon sumyur lambemu iki. Hilang nyawamu. Alah ilang ya ilang golek eneh ilang kene. Ngapa? Wong kok selak mati iki kesusu iki selak apa? Ning donya iki dinikmati sik uripe. Awan ning donya sik penak kan njaluk mati. Ayo. Iki sapa iki? Raden Danurwenda. Kowe sapa? Aku Sengguni. Danurwenda, aku kok urung tau roh dapurmu ta, Le. Kowe iki wong endi? Iki putune Hyang Werkudara. Lho, kowe putune Werkudara ta? Iya. Anake sapa? Rama Antarja. Lah. Kowe iki anake Antarja ta? Iya. Kowe nek karo aku iki aku pernah mbauyut. Sapa mbauyut? Mbauyut Sengguni ya iki. Ora sudi Mbah Buyut ya dapur melah. Ora sudi wong kahanan kaya ngene kok ora sudi piye. Kowe tekan kene areng apa? Ayo, mara kowe nungkul wae. Aku ora arep nungkul. Nek yen ngokop getihe Mbahmu Werkudara tak lakoni jangkem iki. Wah! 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 Aku wis pengen pijet ngene iki kali. Bareng tak polone kok wawak kok wenteng lho rumah saku yo mlaku iki kok penek ngono kae. Wis ora usah dadak golek kretek abal-abal ning aku iki wis awakku tak pijeti penak. Ayo, aku pijetan aneh le. Aku pengen dipijeti buyutku ki kaya apa? Lah kok malah lunga piye? Sawa iki? Sasi Kirana. Kowe sapa? Sengguni. Sasi Kirana iki anake sapa? Rama Gatotkaca. Lah, kowe iki ya buyutku ta? Kowe ya buyutku ta? Empuh. Duwe mbah kaya dapure ngono sing sudi sapa? Aku ki mbahmu Buyut ya ta. Wis ta, ora usah dadak kowe arep kowe rene arep apa? Arep ngilangi nyawa. Malah apa malaikat kok ngilangi nyawa ki. Nah, yen arep nyoba mbahmu Buyut iki tandang wah tungkak sirah kowe.
gulu kok diodat munggah. Sing ngisor didukke meneh. Wong siji nggo rebutan. Ngerti ngono rak nggawa sing rada akeh aku. Walah ger iki ngopo nek tiwas reka. Ayo sapa iso mungsuh sing nguni? Tak sembah dlamakamu kowe. Gede. Satria Madukara. Raden Harjuna lelanange jagat dewa wae nyraya karo Raden Janaka dasare mbiyen entuk wahyu Makutha Rama mesti ampuh banget ning ya kuwi ampuh kanggone wong liya nek kanggone sing ngene ora ana sing ampuh kejaba aku ide yen aduh ada. Weh, ngejak cakilan oke. Iya. Akhir. Iya. Iya. Ada. Iya. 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 Oh, what? Bengkong lah, bengkong. Senggune kok dijarak. Ya, kerismu tuh mama ning aku tak gurani. Ya. Ai. Wong gedhe dhuwur jenenge Werkudara. Bratasena lho. Duwe aji Bandung Bandawasa ngungkal bener blabak pengantol-antol. Yen wis mata aji Bandung Bandawasa aja ta menungsa gunung dijloki mesti jugruk ning rak kuwi kanggone wong kana-kana. Kanggone Sengguni ora ana wong ampuh sak donya iki sak liyane Sengguni cangkeme nek muni ora ditata ya. Ayo Munio idak telakmu suwek cangkemmu Bratasena jarak marganing patimu apa rumangsane dikira aku iki wedi karo kowe Werkudara kok di sumbari ayo tang iya kaget ada apa sih kowe tak idak suwek telak wes suwek ra ya iso jahit neh ayo kowe arep mungsuh karo aku entek nalarmu. Sengguni ora bakal bisa mati. Wah, menungso ora tata tungkakku tadani.
Modar. Iya. Alah ya, alah. Iya. Iki lho Le, nek wis metu dayane. Andene aku tak onek-onekke. Aku dicecedot dielek-elek sengguni. Aku nek wis gelem Triwikrama, mateni Pandhawa ora nganti ganti dina iki. Satelek iki kok. Apa sengkuni lho. Ngapa ora mudar-mudar iki? Peret men lho nyawane iki. Wah, jane gemropok tenan kok. Apa ya piye? Dipendhem urip-uripane piye iki lho. Ngono, ha dipendhem urip-uripan wis men mudar wis. Arep ampuh kaya men ra sambekan kena mudar kuwi. Yo, gawe luwangan. Iya. Kan menungso kene ora digawe luwangan ora anu yo. Sing jero ayo 3 meter no dipendhem kok ndase ngisor sik. Ha sikile dhuwur didak-idak. Oh ya ayo. Rumangsane kok. Ayo sing. Lah wis. Wis kowe rono, wis sumbara kae. Sengkuni sumbara kae nyedak kok nek wis jorokno rene. Oh nek wis ndase kae ngisor pendhem uriman. Ya wis. Alah iki meh. Bosmu ae lho ora nek sing tanding karo aku. Lah kok dapure batur ya. Temakine ra jamak iki. Cangkemmu iki lho kowe nek ngomong iki dipikir. Aku iki gedeng karo aku iki anyar karo kowe. Ora mati-mati iki jane wong apa kowe iki. Ngeleh. Wis ta kata-kata kena sak karepmu. Kowe ra seneng karo aku ora apa-apa. Kowe gelem mati apa ora? Kowe gelem mati apa ora? Alah, mati kok dikane nek butuh ayo mati. Kowe iki wah, kowe ora gelem nak kepruk watu ndasmu lho. Hei! Nya kepruken. Ora masalah lho. Nya sing banter ora apa-apa. Tenan to? Iya. Woi. Ayo kowe. Alah, nya geger iki lho. Woi. Wah, jan iki. Ajaib tenan. Eleh. Ora sanggumun, aku tak onek-onekke ora apa-apa kok le. Ora enek sing iso ngalahke aku. Oh, nek iki genah mati we. Oh, wis. Wis iki tak ungkal iki mau barat. Pelatokke ndas. Ayo, melek kowe. Melek yo. Melek ya melek le. Duh. Kowe iki jane nyawamu enek apane to? Kowe iki nyawa apa batu? Nyawa menungso kok batu. Lah kok ora mati-mati. Alah wong durung mancine mati. Sengkuni kuwi, aku ki gelem mati saka karepku dhewe, ngono. Nek aku arep mati, ya mati. Butuh urip. Ora. Kowe iki apane kok kaya sajake ditresani karo Gusti Allah wae. Mati kok sak penake dhewe. Lah nyatane ya ngono kok. Bukti sudah membuktikan dengan secara nyata. Pandhawa ora enek sing iso mateni aku. Kuwi iya ampuh ra kaya aku, sekti ra kaya aku. Oh, jan iki menungso kok ora tata iki karepe piye to, Kowe nek tak ora mumet gasmu akar ngerti aku. Padake bal gedhuk-gedhuke. Lah kowe ora mati-mati kok. Ya ben kok. Aku iki ya Allah, kula nyuwun urip lho, urip. Lah kula nyuwun mati ya Allah, mati. Lah nyuwun urip meneh lho. Ngono kuwi lho. Nek aku bayi ngono ora apa-apa. Aku gedhe tuwek lho tak apusi ngono iki lho. Ayo malah kowe iso ngoyak aku. Tak akoni wong sekti. Ayo, aku tak mlayu oyan. Ayo, mlayu wae.
yen nyata ngampuh hoyan aku. Eleh. Melayu sing banter. Maju rene. Ayo. Ayo maju. Maju rene. Ayo. Matane. Wah, goblok iki lho. Matane wis kon anu kok masih nyemplung dheke iki lho. Wah, pekoke kaya ngono. Kon mancinge kok ora iso. Rene. Ngapain Rene? Rene iki ngapain? Kowe mungsuh karo aku. Mungsuh karo ki sepira kekuatanmu wong bos merah ning apa-apa. Alah, kowe kok mungsuh karo Ndara Werkudara karo Bagong kowe ora iso sumbar. Iki gento sing wis tau mateni wong pira-pira. Ayo, yen nyata kowe arep mungsuh karo aku, alah, maju Rene, tetak-tetak. Iya, Kang. Aku yo mlebu terus. Wong bosoke wis dileboni mase kok adine melu mleboni. Bocah ora. Piye Werkudara? Pandhawa bakal entek. Kok ngono? Iya. Pandhawa bakal entek mung merga Sengkuni. Kok ngono? Sengkuni tak pateni ora digawe rasa. Tak kepruk gada menteles wae. Weh ladalah. Ladalah apane? Nguse to. Aku tak seneni wae iki rumasamu iki apa to? Aku iki dadi botoh apa ora beneran? Botoh jagone rane menang ngono kok. Kosek yen kowe mungsuh karo Sengkuni mung tok doli okol kuwi ora bakal rampung. Sebab apa? Apa kowe ora kelingan nalika lelakon rebutan Lengatala mbiyen? Lengatala. Iya. Lengatala kuwi mbiyen dadi pirebutane Pandhawa Kurawa. Sebab apa? Dayane Lengatala. Sapa saranduning awak keborehan Lengatala ora bakal mandi saliring gegaman. Iya. Nalika semana Pandhawa Kurawa sowan Nyang Saptawarga, sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun Lengatala. Sengkuni ngerti Lengatala disimpen ana surbane keng Hyang Abiyasa. Banjur matur karo Yayi Prabu Duryudana, kon nyendal surbane pamrih Lengatala ben kecekel Kurawa. Ndelalah Duryudana ora duwe tata krama. Surbane keng Hyang Abiyasa disendal, Lengatala wutah ana njrambah. Kabeh padha rebutan Lengatala. Kowe kelingan apa ora? Sapa sing gulung Lengatala? Sing gulung Lengatala Sengkuni. Lah mulane Sengkuni ora mandi saliring pusaka apa wae sebab wis keborehan Lengatala. Iya. Ning nadyan mengkono ana sak perangan sing durung keborehan Lengatala. Nggon ngendi? Nggon ngendi? Mapan ana ing dubur Cantuka. Kuwi apa? Dubur Cantuka kuwi apa? Napa niku? Sing dereng keborehan dubur Cantuka. Bubur Cantuka niku dubur kok bubur. Kok panganan wae. Mapan ana pojoking kulit wadidang. Nun, mapan ana pojoking kulit wadidang. Wadidang. Lah iya, nggih. Niku napa? Bocah kok gobloke kaya ngono lho. Kuwi apa to? Dukok. Ora roh. Napa niku? Mulane kula teka nek ngerti ora tekan kene, aku mangkat dhewe. Ora ngajar. Sik ta, kula ora pati sering burimu iso. Anu lah sampeyan ning kono ya ora turun. Napa niku? Pojoking kulit wadidang. Wah kok do goblok-gobloke jamak. Dubur Cantuka ora roh, wadidang ora roh. Kowe nek pengen ngerti apa sejatine kuwi silit, ngono. Nggih to? Lah ya kuwi. Wah. Lah kok sing ngendika silit ngono wae. Lho iki rumangsamu iki.
Wah, kono kuwi pengapesane. Iya. Liyane apa ora enek? Ora enek. Idih piye iki? Mongko niki sing do mateni kuku iki. Mula yen kowe bisa nyuwek silite ora urus. Nggone sekuri iki mau mati kowe. Ayo. Ayo wani apa ora ayo. Ayo, pun nek sampeyan ngeman ya sengkuni urip terus. Nek sampeyan gelem nyuwek nggon niku wau, oh, ben mati niku. Pun pripun? Isane mati nek pun disuwek silite niku wau. Ya wis, yen pancen kuwi dalek lakonan iki apa piye? Entek nalarmu wis ta. Kowe sambata sapa? Sambata pukulun Bathara Yama Dipati sing tukang jabut nyawa. Jabut nyawaku lunyu cekae. Aku iki menungsa sing ora iso mati. Mokal. Apa wae sing urip ana alam donya mesti bakal tumekane pati yen wis tumeka titi wancine. Alah, kuwi rak kanggone makhluk-makhluk liya. Kanggone sing ngene tidak berlaku. Kowe iso mateni aku tak sembah selawe taun kowe. Niku. Ku jare kok kandel metu iki. Ha niki. Sing ndi? Ha niku lho. Lah niku lho. Sing duluk-duluk niku. Oh, edan. Ya suwek sing niku jarike disuwek. Alah. Ha niku. Ha niki. Niki ora bus niku. Alah. Piye? Terus karek niku kok tegel apa ora kok? Wae. Pon kusik. Tangan kok disurung-surung. Lah kesuwen wis lak mlayu. Alah, arep tak kapake. Lho mlorot dugake sithik. Lah niku pun pas. Pon, nggih. Dibenang napa pripun? Pripun? Pun cetha? Iya. Pun niku. Blusane. Alah ampun tok gek ndage. Iya. Iya kok kosong menit. Kula selak pengin gara-gara lho. Iya kok senteno lho. Sampai suwe banget kok ya. Ya margane pati sing dadi jalarane.